Swatama maju meneh. Ngantemu Petruk, tak antem awas glimpang sampean. Ora apa-apa. Widyan. Mati. Ora apa-apa. Mudhar. Tampanono Petruk. Waduh. Bos. Ngaturaken kerti masal Ndara Sencaki Swatama majing wau kula jotos mboten dipun raosaken bareng Swatama nyampluk sirah kula mlotras sirah kula dayanipun menika amrat Gus Ndara Sencaki kula nyuwun tulung kula nyuwun pengayoman yen ingkang ngadepi Deden Ndara Sencaki tangel lamun saged ngunduraken Swatama mundur tak labraki dhewe Petruk. Sencaki kowe. Kowe botohe Petruk. Kowe dadi botohe Petruk. Ora ana botoh. Lho, nyatane kowe sing ndombani Petruk. Yen kowe bener sing ndombani Petruk dadi botohe Petruk, tak katun sak dosamu dibantanganku. Kelakon jungkel sawurunga Sencaki. Bodake jajal. Ora krasa tampanono mati kowe wes Kakang Udawa wonten dawuh sinuwun mesake banget kadangku Dimas Sencaki. Nggone perang kae ora mbabak, le perang ora imbang. Lho kok ngeten? Perkawisipun menapa? Swatama maju ning palagan ning epek-epeke wis ditimbun nganggo watu. Mongko sing nimbun Paman Durna. Ya mesti wae arep ampuh kaya ngapa? Mustaka ketiban watu mesti ora kuat. Nggone nampani mesti njungkel. Kuwi jenenge ora adil. Lajeng supados adil mengsaipun Yai Setyaki kalian Swatama raning mungsuhe wis nakal nganggo cara ora jujur ora sak mesine mula kudu diimbangi ya ora jujur. Lajeng carane epek-epek Dimas Sencaki mengko ditimbun nganggo waja. Lah niki garapanipun sinuwun Kresna mergi nuwun sewu ingkang saged murba masesa menika namung panjenengan. Yen kula kalian Yai Setyaki kinten kula mboten kecunggah. Aja aku. Lho kok ngaten? Merga yen ingsun sing ndombani yen kawistara Kaka Prabu Baladewa mengko mundak kurang prayoga. Caranipun lumantar Kakang Udawa kowe tak paringi palilah. Kowe tak pengestoni apa sing cinita kasembadan ingkang sinabda bakale dadi. Wah. Estu napa pripun? Iya Kakang Udawa. Wis sak karepmu, sak ucapmu, kowe engko nimbun kekuatan, epek-epek Sencaki ditimbun nganggo waja. Lah le mandi niku pripun wong kula tirakat ya mboten diparingi pusaka mawon nggih mboten. Palilahe Bathara Wisnu. Palilahe Bathara Kresna, Sang Hyang Wisnu sing ngejawantah nyabda Kakang Udawa sing sinabda bakale dadi ingkang cinita bakale kasembadan. Aja aku mengko mundak kawistara Kaka Prabu Baladewa. Yen ngaten nyuwun palilah. Nyuwun palilahipun Sinuh Kresna
kula badhe nimbun daya kekuatan Yasidaki. Maju Kakang Udawa. Panjenengan tanding kalih Swatama mboten kecunggah. Kakang Udawa kok ngerti mawon wong kula kok. Kula ngerti ning sampean ora priksa, jalaran mungsuh niku ora jujur. Epek-epeke Swatama nika ditimbun ngangge watu. Mila lumrah nek sampean ketiban watu njungkel. Banjur carane kepiye supaya aku bisa ngimbagi kasedane Swatama? Caranipun kula sing badhe mbantu Yai Setyaki. Epek-epek sampean ajeng kula timbun ngangge waja. Ning jer basuki mawa biya niku enten mahari. Mahari apa? Maharipun mboten mung cukup jujur karo ikhlas. Jujur ikhlas niku cetha ning dikandhani dhuwit 200.000. Nek sampean iso maringi dhuwit 200.000, maringi mahar engko tak timbun epek-epek sampean tak timbun nganggo waja. Pripun? Kok dadak mawi mahar barang. Jare modale pawitane mung jujur lan ikhlas. Nek ming jujur ikhlas niku ora tekan gone. Wong ming kon jujur karo ikhlas ora tekan gone. Lah wite tekan gone niku mawa ragat mawa prabiya. Nek ya aja mriki ya mawa solar mawa bensin. Ya ngelih mlebu warung barang. Lah niku beane 200.000. Pripun? Ya wis ing otak sagui. Noh tampanono. Lah rak ngaten. Lho ora 200.000 niki ming trimo 150. Anane ming 150. Nggih pun ora apa-apa. Sing baku sampean ikhlas. Jujur nek ming 150. Iya, jujur. Mang ulungke epek-epeke Yai Setyaki tak timbun nganggo waja. Keproke Swatama. Wah, Setyaki maju meneh. Tak tibani epek-epek kunjungkel kok isih maju meneh. Ana diwa welas asih karo Setyaki. Ketokno kaprawiranmu, ketokno kasektenmu. Tiban epek-epekku kelakon pecah siramu. Mara gake jajalan. Ah, siramu. Loh. Edian. Mesti mati. Anak kula pripun di pantai sing ngene kula ajeng nulungi. Saderenge sampean nulungi Swatama, nulungi awake sampean dhewe. Bab nek sampean kok teng mriki calone ketemu Mukmen. Mboten napa-napa Mukmen sakniki pun mboten do nyegadi, aman-aman terkendali. Arepa mboten duwe surat kendaraan bermotor mati pajing mboten napa-napa jalan ora ana Mukmen nyegat teng dalan. Ora Mukmen sampean konangan Satpol PP. Nggih, Durma Gati Swatama dijunjung digotong gawa mundur nggih. Mundur. Waduh.
Udawa ngandel kula karo sampeyan. Wah, saniki Udawa kula kelakon dadi dukun tiban. Kula nyabda sencaki tak timbun nganggo waja. Lah niku mak bedengus kok enten waja nyemplung teng epek-epeke sencaki. Lah niki kula nggih pun ngandel ning dereng patiya ngandel. Terus karepmu piye? Saniki kula ajeng nyobi. Kula ajeng nyobi. Kowe arep njajal apa? Bojo kula Antiwati ajeng kula sabda. Lho, disabda dadi apa? Sak dadi-dadine. Kula kepengin nyabda, bojoku Antiwati, kowe dadi perawan. Lah niki, pripun? Mongko pun manak pun nggo metu, kula ajeng nyabda Antiwati perawan. Saged napa mboten? Ora bisa. Wus. Ha nek ora iso niku jenenge ora ampuh ngelmune ora mandi. Mau nyabda Yai Setyaki timbun ngangge waja iso. Lah kok kula ming nyabda bojoku Antiwati tak sabda dadi perawan melih kok mboten iso. Ki aja ngawu gawar ngawur. Kemandan iku mau merga sing nyabda Bathara Wisnu kang Usmani tes mring raganing sun. Yen upama tumindakmu kok ngawu gawar ngawur sak kepenake dhewe mengko bakal aber tanpa daya tanpa guna. Ora ana paedahe Kakang Udawa. Waduh, remuk ngeten iki. Ha nek saniki umpama kula mamane niki enten rombongan niku kok asam urat, sarap gejepit, ajeng kula tambani. Sopo? Iki umpama lho niku umpama. Kula gak ada rombongan sing bonang penerus, sarap gejepit. Niku sarap sing ucul, niku menisa napa? Niku menisa normal, sing pedhot, niku menisa ditaleni melih. Nek kula nyabda mari pripun? Ka ora iso mari. Malah nyepatani sama. Kok mboten iso mari pripun? Ka ora iso mari. Kejaba yen gelem mertobat dhewe. Yen gelem mertobat marang panguwasaning Gusti Kang Hakarya Loka lan gelem nyembah karo kancane, mengko mesti bakale mari. Lah nyembah kancane ku nyembah sinten? Nyembah Kanjeng Raden Tumenggung. Walah niki. Nggih nggih. Matur nuwun. Kakang Udawa mundur mrene. Wah, patut banget. Koko Prabu kula aturi sareh. Sing tak tanteng Yai Kresna karep mbelani karo Yai Werkudara arep mbelani karo pun Kakang ing Mandura. Yen kowe mbelani karo Baladewa kowe kudu sagom budidaya ngrigenake murungake aja nganti jauh ping Antasena lan Yamawati. Nanging kalamun Yai Kresna kok keabot lawan kadangku Dimas Werkudara. Wiwit iki kowe tanggep mungsuhe Baladewa, mungsuhe Paman Durna. Bangsulana Yai Kresna. Koko Prabu, piye? Kelenggar menika kula badhe tedhak wonten Jodipati. Namung supados boten kawistara dening kadang kula para Pandhawa, kula badhe nindakaken karti sampeka. Yen upami sak mangking rayi kula kok lajeng nglegena kados mekaten, tundhanipun kirang prayogi tumrap kadang kula para Pandhawa. Mila yen upami pancen pinusik keparinging yang widiwasa sinasa badhe dipun dhaupaken Antasena kaliyan Betari Yamawati tertamtu badhe cabar gagar wigar tanpa karya. Iya. Pun Kakang percaya kelawan ngendikane Yai Kresna. Tak enteni muga-muga sadurunge wanci mlethek ing surya diwurungake Werkudara nggone bebesan kelawan pukulun Yamadipati. Yen nganti dibajutke dhaup Antasena kelawan Betari Yamawati tak obrak-abrik kasatriyan Jodipati Yai Kresna.
Petruk wonten dawuh sinuwun saiki kowe baliya maturana kadangku Dimas Werkudara inggih nitik mentile ala semune Koko Prabu lan Paman Dana ora sarujuk ora nayogyane kalamun yogaku Antasena dawuh kelawan Yahmawati inggih lajeng yen mekaten Sinuwun Kresna badhe mbelani kalian Sinuwun Mandura mbelani kalian Penemban Durna aduh Sinuwun mesaken Ndara Antasena mesaken Ndara Werkudara Sinuwun kowe aja nangis Petruk aturna kadangku Yayi Werkudara gegaran wong kang temen bakal tinemu wong sing tekon bakal entuk teken satemah katekan ingkang ginayuh nanging eling dieling Petruk gegayuhan sing dhuwur kuwi abot sanggane tanpa beda menek wit saya dhuwur angine saya banter aja meneh gayuh derajat pangkat sedenge wong arep nambut silane ngakrama wong arep omah-omah wae kala mangsa sedulur jejer pager durung mesti sarujuk sedulur durung mesti gathuk Petruk nanging watone Antasena temen bakal tinemu oh inggih badhe kula ugemi lan badhe kula bundeli ngendikane Sinuwun Kresna nyuwun pamit sinuwun. Maninten nyat langening kalanggana klara panda muncar ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon pansa yekti dudu cahyaning surya candra daru miyang kartika nanging menika gumlaring kanywangan Suralaya ya ing kanywangan Jonggring Saloka paku jati Kataliwarna ya ing kanywangan Ngundarandir Bawana ingkang mapan jroning kayangan Wusirna saking badan wadak nanging iku tataran kasukman wiwit saking atma salira budi salira miwah prana salira ingkang wonten namung gesang nikmat mupangat satata nitya ayem kang sarta tentrem
ingkang kinarya tetungguling para dewa ratu-ratu ning Jawata hanenggih ingkang bebisik Sang Hyang Jagat Pratingkah Sang Hyang Jagat Grinata ya Sang Hyang Bathara Guru Manik Maya Sang Hyang Ludra Sang Hyang Caturboja Sang Hyang Siwah ya Sang Hyang Purwakanda panguwasaning dewa datan winates wenang murba tan wenang kapurba wenang masesa tan wenang kawasesa nadan Jawata datan boga datan ngunjuk nanging Bayakaraos luwe lan salit mung kaperbawan kukusing menyan ratus daru rasa mala rikala samono miyos wonten bali mercukundha manik lenggah dampar semara kaca ancik-ancik sunguning lembu andini sinibo sangganing Jawata Tridasa watak nawa kamitwaning kayangan Suralaya pukulun Bathara Narada ingkang kepareng caket palenggan dalem saking kayiwangan Arga Pura Bathara penyarian kinarya juru paniti sastra sumambunging ungkur dewaning geni saking kayiwangan Swarga Dahana pukulun Bathara Brahma swasana katingal nglangut datan pepagut parandene lamat-lamat saking katebian ingkang kapiyarsa ungeling gamelan saka kadewatan candrane